Juremi setelah ini Bu Sriani. Pegang semakin kepalang derek martuwi. No pengen datus kajati pun pemorohmat sekalian Ibu Tutik. Katampi rawuhipun kadang besan tresno kanthi jumeneng ugi atur wilujeng saking panjenenganipun Bapa Rahmat sekalian Ibu Tuti. Kaderaken rawuhipun Bapa Juremi sekalian Bu Sriani. Monggo kepareng lenggah wonten sasana papan palenggahan ingkang pun kepareng kasamektakaken. Mas Nanang salaman terus foto kalih manten. Foto kalian nanti